Bu, anak di bu? Lagi arah imunisasi anakmu, Pak. Oeh. Biasa lagi jadwal lepo. Biasa lagi kan dino kemis. Tapi ye. Nganu bu, wingi aku ketemu Pak Direktur. Wongi ngomong. Pak Kumpul, nyun sewu. Seso anake si Tole, tolong logone diganti ya, sing anyar. Nggih Pak, siap. Wis, kur ngono tok. Sesuk nganu gantine nanggon imunisasi bae. Ngomong karo bidane kon ganti logo. Ngono ya. Nggih Pak, nggih. Nah ngono Bu. Paham ora? Oh ya wis, engko tak omong karo bidane ya, Pak. Oe. Yo Bu, ho, kono hati-hati. Wis, makasih Ibu. Yo, hati-hati. Oe. Oe oe oe. Kono hati-hati. Lho berarti ora iso ya Bu saiki Bu. Ora iso Beni. Walah ya wis Bu, rapopo lah. Ya ngapurane ya Bu karang sing ganti logo ya akeh Bu dadi cete entek. Oh ya wis, rapopo Bu. Wis aku tak mulai sik wae ya. Ha Bu, matur nuwun. Nggih. Lah dene ora ganti logo Bu. Tentek. Ya dikepek iki anakmu. Oe. Cak dhewe apa yo, Bu? Eh, ngawur aja. Pontang planteng omah dadi macan. Yo wis kene, melu bapak le. Tak chatke. Agore ndek, Pak. Wis nang wae engko dadi apik poke. Bu anakmu Bu sebali. Oe oe. Lah, kenapa tenan Pak? Oh ya sopo sih aku. Eh lah imunisasi nanti Pak? Ra imunisasi imunisasian barang lah. Lah we go nanti Pak? Tukang tato. Oe. Oh lah bapak kendeng.